para pamirsa, sugeng kepanggihan kalih kula Kirana Ayuning Pramesti saking SMA Negeri Setunggal Kota Mujid ing Pawarta Puso Jawa. Magelang tanggal 23 bulan April warsa 2022 gangsal. Kampung Seni Borobudur ingkang mapan ing kawasan Borobudur, Kabupaten Magelang, dados papan wisata budaya anyar ingkang narik kawigatosan masyarakat. Sapa ingkang rawuh punika wisatawan saking lokal lan mancanegara ingkang kepingin ngraosaken kaendahan seni budaya. Punapa ingkang dipun aturaken inggih punika galeri seni relief mirip Candi Borobudur, taman-taman asri, dalan lampah ingkang nyaman, saha spot foto ingkang estetik. Sugeng sonten para pemirsa, kepanggih malih kula Atika Yasmin ing program seputar berita. Kali iki aku bakal nggawa kabar babagan Kampung Seni Borobudur sing lagi viral. Kampung Seni Borobudur ingkang mapan ing kawasan Borobudur, Kabupaten Magelang. Papan wisata budaya anyar ingkang kawasan narik kawigatosan masyarakat. Sapa kang rawuh punika wisatawan saking lokal lan mancanegara ingkang kepingin ngraosaken keindahan seni budaya. Punapa ingkang dipunaturaken inggih punika galeri seni relief mirip Candi Borobudur, taman asri, dalan mlampah ingkang nyaman, saha spot foto ingkang estetik. Papan punapa wiwit rame dipun rawuhi wiwit sasi April 2025. Amargi dados viral awit kaendahanipun, Kampung Seni Borobudur punika dumunung ing wewengkon caket Candi Borobudur ing Magelang, Jawa Tengah. Papan punika dipun rameni awit saking suasana resik, karya seni ingkang indah, lan akses mlebet ingkang gratis. Pengunjung saged mlampah-mlampah ngubengi galeri, njupuk foto, sinau budaya saha santai ngaosaken hawa seger ing papan ingkang tata. Kampung Seni Borobudur dados alternatif wisata budaya ingkang prayoga ramah saha lantrap kangge kreasi keluarga utama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa, kepanggihan malih kalih kawula Nabinja Ahmad Prastia nomor 209 ing pawarta ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan Kampung Seni Borobudur. Sumangga dipirsani pawarta punika. Magelang 23 April 2022 selangkung Kampung Seni Borobudur ingkang mapan ing kawasan Borobudur, Kabupaten Magelang, dados papan wisata budaya anyar ingkang kawasan narik kawigatosan masyarakat. Sapa kang rawuh punika wisatawan saking lokal lan mancanegara ingkang kepengin ngraosaken kaendahan seni budaya. Punapa ingkang dipun aturaken inggih punika galeri seni relief mirip Candi Borobudur, taman-taman asri, dalan mlampah ingkang nyaman, saha spot foto ingkang estetik. Papan punika wiwit rame dipun rawuhi wiwit sasi April 2022 selangkung. Amargi dados viral awit kaendahanipun, Kampung Seni Borobudur punika dumunung ing wewengkon caket Candi Borobudur ing Magelang, Jawa Tengah. Papan punika dipun rameni awit saking suasana resik, karya seni ingkang indah, lan akses mlebet ingkang gratis. Pengunjung saged mlampah-mlampah ngubengi galeri, njupuk foto, sinau budaya, saha santai ngraosaken hawa seger ing papan ingkang tertata Kampung Seni Borobudur. Dados alternatif wisata budaya ingkang prayoga ramah satrep
kangge rekreasi keluarga utawi rombongan. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.